kan izin ya wis 6 tahun kepungkur bes apa mas ngonten sih ngonten toh. oh piye sampean ki kok lha piye to ngonten ki bes piye cah bingung aku ora apa-apa mas ora ini pinara PCC. Kreator pemula. What? Jadi bully guys ya. Golek nggon sing nyuwenuk kowe nuwak ngono. ah iya You can do it. Nah. Sakmenika wonten lungguhan. Sagedipun penggahi sesarengan. Sesarengan ya aku dhewe mekan. Coba koyo apa? Nah, iki aku nggawe anu, guys. Tripod. Tapi kok bulaknya ya, Peh? Iya. Ben bingung. Ngonten pertama jale sek kelingan pora. Ngadep kamera neh ngene iki. Arep ngomong apa jale tak diloke. arep omong apa aku ya Allah sik aku Clay seko health grade nek cari Mbak Sekar tulung agung health grade. Oh my god. Wow. Terus PCC ya apa to kuwi PCC ki nek aku biasanya karo cacah ngono kae ning tulung agung ki PCC ki posisi guys dadi PCC ndi ngono PCC ki sebenarnya bisa dikatakan posisi ngono tapi ya ki mergo Pak Yeah boy. Pak sing biasane wirawiri ning Wisma guys yang ini sebenarnya saka sarane kakak-kakak sih terus dilala mbak-mbak ki nonton kontenku sing lawas-lawas mbiyen kan izin ya wis 6 tahun kepungkur bes apa mas konten sih Ngonten toh. oh piye sampean ki kok lha piye to ngonten ki bes piye cah bingung aku ora apa-apa mas ora Lanjut ra yo Bacot kira iki.